Wedi kayak di Zoom. Aku sarem gandring kowe. Ora sido. Lah ngapa? Gandringan Mas. Cande ayu. Terus bisa untuk memulai berdua. Iya. Tresnane Cintanya. takkan terpisahkan selamanya. Dene kandolane aku tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ngono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dene kandolane ati ku cinta setengah mati. Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti maring kasembahan cinta beneran pastikan